Mas. Ya, Dik. Sakjane aku lara, Mas. Apane? Tapi penak. Peteng rasane ati kenandang sengit liyan hanyawan aku kowe lapok katresna. Nimas wong ayu tak jaluk aja seleh katresna pancene tresno kuwi akeh pacobaan. Arep tumeka ngendi katresnan iki yen to aku sliramu ra diakoni. Senadyan donya ra iso nampa bakal tak jaga yen durung kapisah mring kang kuwasa. Mas kowe sing sayang dalilo aku kudu kelangan. Nimas mustika ning ati dongaku siji tresno iki abadi. Bareng-bareng Santana juga Adelia Audio. Dahlia Multimedia, terima kasih Mas Kunyil. Wasik. Tresno iki abadi. Dewa-dewa ning asmara kuwatno ati kawula anggon kula lapuk tresno datang saking Joko Karewangi apateni laire tresno kang suci kasunyatan yen to aku datang dan saking coba Karewangi tapateni laire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu sing kawiji. Santana lho iki dedinta Dawuh Mas. Weloke Dik. Nuwun buat Mas Arif ini untuk pasukan jogetnya.